Wis lo, kuat lo. Yo. Yo, ngadi dong. Ngalih dhewe Pak yo. Piro lu? Tenang sih, aja dicolne sih. Yo. Wes, tadi ngecolno. Oh. Ora Nabi Muhammad. Ora kuat. Wis gedeng. Le. Le. Ora Nabi Muhammad. Hei. Indonesia merdeka. Wes, Ben, yo. Ayo lo. Le. RI ya, Bro ya. Loro kae Mas ya?